selamat malam. Assalamualaikum Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. wabarakatuh. Jumpa lagi bersama kami dari tim IBS Official ya Mbak ya. Dimana kita kemarin kedatangan tuan rumah hadir di sekretariat, minta tolong tim IBS dan mengutarakan keluh kesah yang terjadi di rumah ini gitu Mbak. Oke Mas, kita nanti tanya-tanya dulu sama pihak dari tuan rumah, gimana nanti kronologinya dan yang dikeluh kesahkan kepada tim kita yang kemarin di sekretariat ya. Dan tidak lupa ya untuk penonton, saya peringatkan lagi bahwa IBS Channel tidak memasang tarif dan tidak membuka cabang Mbak ya. Ya dengan ini ya biar lebih jelasnya sekalian saja kita langsung undang tuan rumah narasumber ya, dari tuan rumah sendiri. Oke, terima kasih, kita sudah kedatangan narasumber ya. Jadi gini Mbak ya, kemarin keluarga sini ada perwakilan yang datang ke sekretariat mengeluhkan apa yang terjadi di rumah ini. Untuk lebih jelasnya dan lebih terangnya, silahkan monggo jenengan selaku tuan rumah bisa ngasih tahu apa yang sebenarnya terjadi di rumah ini. Saya mewakili keluarga mengundang IBS Channel semuanya ini untuk yang pertama itu biar rumah ini tuh bisa kembali seperti semula ya. Biasanya tuh ada sebaran-sebaran kayak bunga, kayak garam, beras kuning kayak gitu. Terus sering ada suara-suara di atap. Terus biasanya juga ada suara seperti lari-lari gitu. Terus jalan, tapi cuma sebatas dari ujung rumah sampai belakang aja. Tapi setiap ditengok tuh nggak ada. Terus kalau keluarga lainnya mungkin pernah melihat sosok apa penampakan apa meski di dalam rumah atau di luar rumah gitu? Kalau melihat sih enggak, tapi cuman suara-suara aja. Suara-suara. Itu sudah berapa tahun ya terjadi? Udah lama sih itu, udah dari kita masih sekolah ya Dek. Udah lama. Terus kayak taburan bunga kayak gitu, terus ada taburan kayak gabah-gabah gitu. Udah dari dulu. Cuman kan kita awalnya enggak sampai berpikiran seperti itu. Iya. Terus kalau Masnya sendiri apa yang dirasakan? Kalau saya sendiri kurang lebihnya sama sih. Sama ya. Sama ini kadang di depan rumah di jalan itu ada uang ricik. Uang receh gitu ya, recehan ya. Satu atau dua itu aja. Kurang lebihnya sama. Sama ya. Ya biar ini gini ya Mbak ya, biar untuk bisa mengungkapnya lebih jauh lagi, sekalian kita panggil aja Mas Ibnu untuk dipersilakan bisa mewakili dari tim IBS. Matur nuwun Mas, awit kepercayaan pun ngundang saking rombongan kula lan nyuwun pangapunten kula wonten ing dalu punika anggenipun sowan radi telat nggih, dalam arti nunggu antrian nggih Mas. Antrian sangat banyak sekali yang dimana saya harus gimana caranya membagi waktu supaya semuanya itu kecukupan. Tapi insya Allah saya mengimbau kepada keluarga tetap kita ikhtiar nyuwun sama Gusti Allah ya Mas ya. Semua itu Gusti Allah nanti yang ngasih mukjizat ataupun ngasih kesembuhan atau bisa mengatasi semuanya yang jadi keluh kesah Mbak dan Mas keluarga. Dan saya himbau sekali lagi, kegiatan pada malam hari ini emang bersifat nanti real rasional ya Mas ya, yang dimana nanti kita khususkan energi negatif yang selama ini kasarannya pun mengganggu aja nggih. Misal ada energi yang lainnya, insya Allah saya tidak akan ngutek-utek yang sikapnya positif. Yang jelas kita fokuskan ke apa yang jadi kejanggalan yang dirasakan di keluarga. Jadi nanti matur sama keluarga, intinya
sarang-sarang ikhtiar nyuwun Gusti Allah supaya nanti apa yang dirasakan terutama keadaan rumah bisa nanti segera teratasi. Yes, siap Pak. Oke, mungkin dari saya seperti itu, nanti sarang-sarang digula sesarengan, apa yang menjadikan nanti kejanggalan diutarakan saja, yang positif masuk akal diambil, yang tidak positif kita tinggalkan. Gitu nggih. Monggo Mas Ros. Oke, tidak lupa saya ingatkan lagi untuk penonton di luar sana ya, kalau IBS tidak pernah masang tarif dan tidak buka cabang. Dan untuk bisa mendapatkan info-info video-video dari kami yang terbaru, jangan lupa ketik like, subscribe, dan komen. IBS Official, mantap. Kula nuwun sugeng dalu ingkang hadir menika nderek nembangaken menika sinten. Panganan kene. Ngapa ngundang aku? Jenengan asli sing manggon mriki. Ya, Niku asli saking kampung mriki napa saking Jawi? kene. Oke nek. Nggih sakderenge nyuwun pangapunten mbok menawi kula sak rombongan ganggu wektale anggenipun jenengan aktivitas utawi istirahat. Kula sak rombongan minangkani pamrentahipun keluarga. Ana perlu apa? Sepindah keperluan kula tekan mriki nggih menika badhe ngulas tuntas menapa ing dados keluh kesah keluarga mriki linangkung Ibu Erni Asyuri. Linangkung Ibu Erni Asyuri ingkang sakmenika nandhang berah linangkung dipun raoske kagem nggih syukuripun. Pramila wonten wekdal dalu punika ngawontenaken kegiatan ingkang bersifat menika netralisir, mbok menawi wonten ing griya punika wonten kejanggalan sing damel sakit ibu punika, mbok menawi kaitane punika estu badhe kula usut tuntas. Izin panjenengan mugi saged marestoni lampah kula sak rombongan. Ya. Nek niatmu apik ngene ya bakal tak tolongi. Nggih. Terus nyuwun pangapunten mbok menawi sak mangke drayating jenengan geganggu sepindah kula pun matur nggih ingkang pokok panjenengan jenengan saged sak mangke ngutarakaken jelasaken dumateng kadang wayah sak godrah keluarga keng panjenengan supados ampun ngantos sak mangke kegiatan berlangsung ampun mimis utawi salah kepahamanipun. Ingkang kula suwun sak rombongane panjenengan saged nderek ambiyantu kegiatan dalu punika yang bersifat positif kagem netralisir griya punika mbok menawi wonten kaitan kagem penyakitipun ibu sing selama niki. Oh no. Ujung sekedhik tanggap. Ya. Kekaitan suku sikil nggih, sedangkan kanan kiri nggih. Sedangkan kanan kiri punika
niku kaitan sakit niku kan terus terang teng medis nggih pun kurang-kurang teng rumah sakit juga. Ana sing gawe. Kasaranipun kula mengajeng mangertosi aja kok gules Ya. selama niku. Menurut jenengan nggih, menurut panjenengan gerda ibu sampun sak menika sing menurut panjenengan dipun rasaken itu kados pundi wonten sing pripun atau lokasi dos pundi nanti supados kula sak rombongan saged anggenipun gulas saged wonten titik temu titik terang lanjut disuwun saged sehat saged pulih kados biasanipun riyen. Kedah dipun mriki mboten sing sakit. Ya. Akan menika nggih sing dirate suku kalan kula menawi jenengan wonten 1000 cara sing kita sedelang kita tetep nyuwun roh Gusti Allah pados nyuwun berkah kagem sukunipun samangke saged pulih mbok menawi wonten kejanggalan saking Jawi jenengan saged mikani tombo utawi sing kita sedelang. Jadi ben sakit itu misal ada kaitan maksudnya ben nanti dinormalkan, sterilkan, baru nanti lokasi tempat yang ditempati. Untuk seperti dipun apa sterilkan di rogonipun ibu, nanti baru alat kedua baru di tempatnya seperti itu. Intinya simbah wawan mikani metalisir nggih ya sing ada kaitan disukune si ibu wau langsung terutama lah otomatis keiling. Jadi pemirsa ini tadi simbah yang tadi masuk pertama Apa mesti aku? di sukune manusia tadi tinggal kita menggulas pengen suku. Dosamu. Ngapunten.
sapa ya? Iki sapa? Ora perlu ngerti. Ngopo kowe wis aku? Aku terus terang. Wong iki ngantek tekan kene. Yang baku ya kuwi mau arep netalisir tempat panggonan kene, terutama energi negatif sing manggon ning ragane ibu kuwi mau. Sing marake selama iki sikile kiwa tengene loro. Ngopo? Urusanmu. Ya bener kan urusanku neng aku dene amanah. Aku dene amanah bicara. Urusan ngopo? Urusanku terus terang. Ning kene ngusik. Dan aku tak niati ngusik, terutama barang kaya kowe ngono sing niat gegawe lelaran, terutama sikile ibu kowe mau. Ora iso. Kowe wis suwe kowe berarti manggon ning nggon sikile ibune kuwi mau. Rasa takon-takon. Rasa yang mesti aku ini. Kalian kurang rampung. Terus rampungmu tekan sepiro to? Kok anggap rampungnya ngantek kepiye? Kok masuk ngantek gaweanmu rampung kuwi mau? Ngantek sing tok nggone kudu kepiye? Kae lho wis ngantek ra iso apa-apa. Tugasmu ngantekan sepiro ya? Pungkasan. Sing tok arah ngantek tekan. Ya, arep ngopo? Gek. Salah iki yo kok ngantek kowe iso ngantek nyerang ngarah pati. Ora perlu ngerti. Arep ngopo? Terang, iki tugasku kuwi. Saiki tugasku bengi iki emang aku wis ora iso arep ngulas tuntas. Sing selama iki tok serang kuwi, terutama kowe ngantek tekan kene kuwi lho. Nek ora kedapuk, kok dikirim ra mungkin ngantek kowe. Ora iso. Bang! Ibu diamankan nggih. Apa? Rawati. Kita nggak usah banyak kata, langsung kita bicara, kita bergerak. Karena salah satunya ini baru salah satu. Saya nggak tahu nanti masih ada beberapa. Yang penting ini salah satu. Generalisir. Wes, dadi ngene, aku yo ora kok ngomong. Aku pengen ibu saya sehat. Bisa lepas kaitan ikatan Rasa. sing marake kae iso sikil loro kabeh. Terus tenang ya. Aku ora seneng dengan cara seperti ini. Urusanmu. Ya bener urusanku ning aku dene amanah ya. Jadi aku ning ngene berwenang. Saya ngopo? Terus terang ngopo? Ya arep nyirnake Ora iso. tak sirnake sak bayarmu. Wis ora iso aku bisa bengi iki. Jadi sak durunge nek mbut gawe ning kene iki rampung. Kowe tak rampung sithik. Bali rasa kok endem. Kokonan.
Asline iki aku sing ditepo-tepo karo kowe. Ngapa ya iki? Jalukku terus terang. Siji ibuke sehat. Sing keloro nek kowe ana kaitan ingat gawe lelaran kowe kudu sirna apa lunga. Ra iso. Kalian kudu rampung. Ya iku. Bar apa? Sak durunge gaweanmu rampung, arep ngarah ning kowe tak sirnake sithik. Bantu Mas. Kurang wong wis. Boleh membantu Mas. Mohon bantuannya ya Mas. Jangan aku. Kurang persen. Wes ya. Iki dadi intine aku wis ngomong, wis tak rembungi apik-apik. Kowe kena tak sanak, ayo gandeng kowe ternyata ana kaitane karo lelaran ibu kowe. Wis nyuwun ngapunten. Wong iki wis terakhir saurunge leh mbut gawe rampung. Kowe tak rampung siki. Perkara kono buntutan-buntut sing apa wis kepikir mburi. Sing penting kowe sing kena tak entekne siki. Sir Apa itu? Siapa itu? Siapa itu? Iki sapa iki? Iki sapa? Iki sapa sing mlebu iki sapa? Ayo, tak dirembukan apik-apik. Aku ngundang kowe apik-apik. Aku ngundang kowe apik-apik. Sing kene wae. Lungguh sing apik. Aku ngundang kowe apik-apik. Lungguh sing apik. Ayo. Lungguh sing apik. Kowe sapa?
Sabar lu ngerti aku ki sapa ning kene. Terus peranmu ning kene apa? Nek aku ora oleh ngerti kowe sapa, peranmu ning kene ngopo tak takon. Kowe kok ngantek manggon ning kene iki gaweanmu ngopo? Gaweanmu apa? Gawe kae. Sak keluarga. Kok ngantek ana kaitan karo ibuke kae? Tak takon ibu iki salah apa? Ibu udah salah apa? Kok ngantek arep diserang iki? Ibu iki salah apa? Kamu sendiri. Terutama apa kok ngantek menawa sing ra seneng? Kenapa terus? Antara apa? Sing gawe ra seneng karo keluarga iki. Berarti kowe ming dikongkon. Dikongkon lo melu dhewe. Kongkon. Wis kene linggo sing apik. Ayo. Sing apik. Aku jane sing ditepo-tepo ya, sing ditepo-tepo karo kowe. Ning kene lunggah apik tak naik pangan. Dadi raning empumu sing iso ngenai pangan. Aku pun tak cepaki pangan asalkan kowe kena tak jak rembugan sing apik. Aku yo ning kene ora teges kok ngawur-awuran enggak, aku ning kene ana tatanan ana aturan. Aku ngadiri ngrawuhke kowe iki yo tanggung jawab. Pisan sing keloro, aku pengen ngerti kok ngantek iso seperti ini iki mbiyen iki kepiye alure apa ana sing ya bener infone kan mau ana sing ra seneng. Cuman kan aku kudu iso ngulas tuntas ya. Setahu saya tapi aku nggak tahu prakteknya seperti apa. Mbok yo kaya kowe rasa melu andil nglarani ibu ngae. Anggur pancen gaweanku ning kene. Iya bener. Makanya iki aku kan rasane aku paham kok kowe gaweane ngopo ning kene, aku sebenarnya udah paham. Cuman aku garis bawahi iso ora kira-kira kowe tak sanak wis tak pedhot saka tali ikatan karo empumu sing ngirim nanti tekan kene niat arep ngarah atine ibu kae, terutama saiki sing dirasake nggon sikile. Berarti ana pira sing do nyerangi terus terang kowe? Oke. Rame aku tok. Rame kowe tok, terutama kowe juga to ya berperan ning kono. Ya. Terus selain kuwi peranmu iki manggon ning njaba omah apa ning jero omah apa ngetutke ibu kae? Bu, Ngetutke terus. coba mah barang. Njaba. Aku senang. Terus ngantek ono beberapa kejadian disebari pari lemah iki maksudnya kepiye? Itu tuh aku. Ya bener kuwi wong sing jelas sing nyebari kuwi wong jelas udah kowe ini kok ngantek segitunya kuwi yo niate elek apa kepiye kok ngantek nyebar warna-warna ana kembang bareng padha niate arek ngarah wis suwe kowe manggon ning papan kene ganggu ibu ngetutke ngantek tekan ndi. Aku ki jane kepenak kowe iso tak ajak ngene iki aku seneng wis matur nuwun banget karo kowe. Misal kowe ana kaitan kudu tugasmu kudu ganggu ibu kae. Misal tak negosiasi dalam arti tanya. Misal kowe iki rasa melu-melu wae iki piye to? Ora iso. Wis gaweanku. Wis gaweanmu wis yakin wis paten kudu nyerang kuwi terus. Terutama kaya sing ngarep mau. Nek kowe mungkin ngerti. Nanti iso kelaran seperti itu. Aku jane wegah kowe kelaran asine iki nek kowe kan tak rene aku tak pindah apa tak balik karo sing ngirim kowe. Ora iso. Gawean kurang rampung ning kene karo kaya tunggale. Berarti sing keserang iki terus terang nek lara jelas ngene ibu. Rame ibu to berarti sing terus terang kowe ganggu iki. Kabeh sak bral jeneng omah kene arep diserang juga. Berarti sak keluarga sak omah to nek arep ngobrak-abrik ngusake kan. Rame. Keluarga itu ora enak.
terus terang saka latar Siti papan panggonan kene. Iki tugase dhewe apa bareng-bareng nyerang ngono? Cewek-cewek. Oh, tugase dhewe. Nek kowe dhewe tak takon pengen ngerti. Ora wis nek tak piye-piye. Malah aku seneng matur nuwun kowe gelem menawi gambaran kowe aku. Tugasmu iki selain mau kan ngomong ngetutke ibu ning di papan ning jaba. Selain kuwi ana ora? Gawan kono Pak. Oh, khusus kowe diserang dengan kuwi. Kuwi nek bengi ya, nek bengi ngene iki kan ibu sakitnya pendak dalu mbak ada gini malah era foto ya. Itu bengi iki Kowe aku. Kowe gaweanku. Tok piyekno. Aku pengen ngerti tok piyekno mantek iso ibu ini belum komeng lho, sikile loro kok ngantek dokter ora kudial. Wis tekanan dinti. Berarti rame gue ya, intine info sing terkait. Ora dipakani mo karo mpumu sing ngirim rene. Wis suwe ora. Wis suwe ora. Wah, makane suwe ora dipakani kok isih gelembut gawe iki piye? Ning kene kancane sakit tenan. Oh, ning kene koncone opo? Makane bengi iki terus terang yo apa usik kabeh. Kudu resik iso rasa kudu resik. Aku enggak mau tahu. Arep kuwi tunggal dhewe karo sapa sing arep berulah dan seperti apa aku enggak mau tahu. Aku mah resik ibu sehat. Terutama sing gawe, terutama empumu. Baik sing ngirim sing dikongkon dan sak pinore. Tak sirnake bengi iki. Ora iso. Apa ora iso? Ora iso apa? Gawean ngene ora rampung. Aku ora bakal lunga. Gawean kurang rampung ngene. Linggo sing apik. Tak nahi pangan entek ora apa-apa. Ning kuwi linggo sing apik. Ngomong sing apik. Aku lho linggo sing apik. Ayo. Aku ngerti alammu, aku ngerti kahananmu, aku ngerti apa sing tok rasake selama iki, apa sing dadi kaitan ikatan karo umummu seperti itu. Makanya aku mengarep njaluk tulung gitu. Piye carane? Yuk tulung ke Gusti Allah sing jelas. Mangan sing wareg ning kene tak ujo kowe. Tatot kalau ngamun yang nanti. Mangan, kowe ning kene mangan ose. Tane pangan. Mangan. Mangan tak upakara ning ya kuwi mau. Enggak sing anyar-anyar banget aja. Sekarang nanti sing gawe kowe tak tak. Asa perlu ngerti. Yes, nek ora perlu ngerti yes aku ngertiku omah iki resik kowe mbiat ibu sehat. Ora iso. Ora kurang rampung. Terus mangane entekno wareg mangan.
sibuknya sampai kurang lebihnya estimasi sebelum bulan puasa. Berarti mulai nemen puasa ya Mas ya. Enggak misalnya nih. Ini mulai kumat banget itu saat urung poso nih nggih. Mulai ajeng dikasih. Mangan diwaregi. Kowe lho dikongkon ra dipakani kok gelem-geleme kuwi. Nah, aku ya wegah ra dol pae kok gelem makarya. Wes. Jadi intinya ya, aku nggak mau tahu kaitan terikat karo empumu sing niate arep moga apik terutama keluarga kene pun tak bos pun mau tak mengenai ala kadar ya wis iki ming kudu iso ora iso tak pedhot ikatan kaitan oleh mbut kawin ini Ora iso. iso iso bicarane aku wis mbatin kok. Iki mesti sing nang omah ora karuan aku. Wis feeling aku ket ibu. Tekan bulan kok lho Mas Wane kula matur iki kon nggon rogone kowe tak kontak tak rupiah udah seperti itu. Mulai kepenak tekan omah ngambruk. Terus saya yakin tempatnya. Wis masa bodoh pengiki sak berayatmu terutama wong sing pengarepmu wis bablas ning gerek niki mungkin ngopeni terutama sing nyerimpeti liyane ninanggo ngalih sing manggon ning omah kene. Iki sing doning kene selain kowe tak takon sekalian. Kowe kan tugasnya ngarah ibu juga. Ono ora sing sekarang ning kene iki berperan lain selain ganggu ibu kuwi mesti manggon ning omah kene niate gawe ora ayo coba suasanane nggo ribut patu rame apa seperti itu. Sudah gede sampai aku. Ya. Oke, makanya ini aku aslinya masake lho, kowe ming diutus kuwi ming kongkonan kasarane. Nek iso iki malah aku bengi iki esuk iki ya. Tak balekno, tak mulihke ibarat kene kira pesen gesek kok diteri gesek yo gesek mah tak balik kira sing ngeteri. Aku tidak segan-segan engko piye carane jenengan juga kudu sirna. Ora iso. Yes. Pendek lemah sedikit sebenarnya sini. Ngempot nggak apa-apa, tanah sedikit. Betul apa? Wis dadi intine ketemu sak inconmu sak pasanganmu sing ning kene wis aku gak mato iki ternyata aku ana incone carane kowe sirna kono temati do berada do lunga kabeh iki kemok tercatat nggonamu aku gak mau tahu mengiki ku arep kepiye ngelingan seperti apa kowe tak sanak iso lunga ayo
tak golek nggon sing liya ning kowe tetep angel, tetep arep ngrampung ilmu. Nyambut gawe iki ya wis. Oke. Mas ngomong lho, aku ngomong karo kowe. Daripada kelaran ngene kan mending nafas. Daripada kowe kelaran ngene kan mending karo aku penak. Ibu lho ora ngerti apa-apa, ora arti salah apa-apa. Tok serang entek koyo ngene. Saiki wis kepiye nek ngene iki? Ora rungo to. Ora rungo kepiye jan. Dadi aja terus mbok anggap kowe iki kuat, aja terus mbok anggap kowe terus dalem dhewe. Kabeh ono imbase, ono dampak sakbe, kabeh dampak. Mesake ibu lho mesake ngantek koyo ngono. Wis tok serang. Rino kelawan wong tok gawe terus. Wis. Jaluk aku. Ora iso, ora bakal lak coke. Ora iso. Terus terang iki nek tak gawe kowe terus tak sirnake, tak siksa. Intine aku ora nyiksa kowe ning nyiksa sing gawe ya. Iki tak garis bawahi. Aku ora nglarani kowe, ning nglarani sing gawe, terutama sing ngirim ngantek kowe. Jaluk aku. Ora iso.
Ja! Sapa iki? Sapa iki? Sing mlebu sapa iki? Saudara berarasa. Saudara berarasa. Cek, kok urung arep tak seme kowe. Aku terus terang nek kowe mesa bubar ora. Kowe arep bubarke, iki ana alasane. Alasanmu apa ngakon bubar aku karo kanca-kanca? Ora seneng. Nek bangunan iki terus. Intine iki kowe kon aku bubar kono kuwi mergo kowe ngrasa keusik to. Emang ngerti po nek aku ning arep ngusik kowe? Tapi berarti kowe ngerasa keusik to iki mau ceritane iki. Tapi nek kowe ngerasa keusik, kowe ning kene berbuat no. Berulah kowe ning kene. Nek kowe ora berulah, ora mungkin kowe keusik. Wis. Bocah-bocah kuwi moto iki. Kowe Iso ora? kowe sing mandegani bocah-bocah mau berarti kowe. Jadi ini ngene Mas, ini saya dalange. Saya dalange itu pengarepe ini. Bocah kuwi mana iki? Bocah-bocahmu, anak-anakmu terus terang wis tak sirnake. Mergane apa? Ning kene tumindak ora bener e, terutama kowe mungkin dalange pengarepe. Wis arep ngopo saiki nek emang bocah-bocahmu tak sirnake? Jono sakon. Nang gerek kowe berarti sing ning kene kok. Nang gerek kowe. Bakal iso ngusik aku. Bos aku dramu ae. Bakal iso ngene. belum tentu. Kowe aja mulai iso sithik. Ora ono sing iso ngalahke kekuatan Gusti Allah, enggak ada. Jadi sebelum
kowe aksi ning kene mungkin iki wis pungkasan kepergok ngene iki wis iso ora iso kudu kowe sak bratmu tak bedol kabeh ya beneran nek kowe sing mlebu kowe ilang mesti berarti liyane do ilang kabeh wis paham to Isan niatku ning kene ngopo ora perlu tak critakake kowe wis paham aku ning kene kegiatan ngene ngopo wis paham. Mulane kita akan mau sekolah ini. Oke wis lah. Kowe mungkin ini wis memahami ya anak aku ning kene ngopo ya wis mau saurunge kowe ngusik aku kon lunga kowe tak kon lunga sithik malah. Misal kowe ora iso lho kabeh iki ra ono sing ora iso. Apa to saiki sing ora iso? Aku urung berupaya urung berusaha kok wis ora iso. Aku pengen omah iki resik. Saka kaitan kok kowe sak ora iso. Gimana? Boleh. Nah, terus aduh waktu mau ngomong matur gitu dari pertama, kedua, ketiga rano sing gelem menawi jawaban, enggak apa-apa. Kowe ngantek tekan kene ya, bar kata kan kowe dalange. Kowe pengarepe di antara anak-anakmu mau. Nah iya ora apa. Dai tak takon. Alur perkara pertama awal kowe ngantek iso cebok tekan kene iki. Dalangmu meneh sapa? Wis. Kowe kongkonane sapa? Sing ngirim sapa? Mbok menawa kowe iki Nek kowe wis ngerti, gelem menawa informasi. kono arep tak sirano. Aku wis ngerti maksudmu. Lah iya, makane iki Ora arep. daripada kowe sing kelaran kono sing tak gawe lara. Ora iso. Tajak kerja sama nek gelem merekane. Kan kowe aman ra lara. Ning sing tak serang iki kono gitu lho. Maka penak nek kowe gelem ra kelaran kono sing digawe lara. Nek kowe wis ana ikatan kaitan kowe wis di apa ya? Dinai opah nek wong nggot gawe dinai opah. Mandatku sing saka kono bakal iso ngenteni aku. Oh. Dadi kowe isih Ora bakal iso ilang. Dadi kowe iki isih kuat dine amanah saka kono kon ngobrak-abrik keluarga kene kuwi to San. Mandat. Jadi intinya niki wae kula tangleti kirimane sapa terus ke pundi. Dia intinya tetap piye carane belani sana. Wes, monggo keluarga misal ada yang mau menanyakan enggak apa-apa. Monggo langsung tak kasih kesempatan, enggak apa-apa, Mbak. Enggak apa-apa. Monggo. Niki, Mbak, betul apa? Oh, nggih. Kita mungkin. Enggak apa-apa. Keluarga atau siapa nggih, enggak apa-apa. Kamera dari sini, Mbak. Dan genteni dan kameranya dan kamera. Kono. Kono ya, Dan. Wes, saiki ngene. Iki kan saka aku. Iki saka keluarga, mbok menawa kowe ngerti alur kesalahane keluarga seperti apa, terus ben kowe iso leren ora nyerang kene iki kudu kepiye, nek iso krem tak sana. Wong keluarga kene terus terang ya jenenge menungso. Ora bakal sudi tok sanak bicaramu. Jenenge menungso kae. Banget kudu kowe. Napa, Mas? Penggedene itu kowe. Oh. Sing rumah aku ya dudu kowe. Ya bener, aku ora ngrumat kowe. Aku ning kene mah arep anu wae nyerake kowe nek iso kepiye carane iki. Ora iso. Nah, monggo Mbak, pripun? Aku badhe tangga. Jadi mriki niku keinginane singgang. Ini hati kok enggak ada keluarga ngeten iki niku. Salahin apa? Keluarga niku mboten enten. Oke, ngantek kaya ngene lho.
Kowe paham ta? Iso gawe. Jo kowe arep apa? Aku nglindungi keluargaku kene. Piye? Apa iso? Caramu arep apa? Arep tak piye? Yes, tak takon. Jalukmu arep piye? Arep piye? Ayo arep piye? Kowe kena tak Kowe iki mung cilik, menungso ora ono ajine. Ora apa-apa aku cilik. kowe kena kandhani, kena tak sanak ora kowe. Iso. Aku ora butuh tok sana. Oke. Iya aku wis kasarane wis ngene toleransi kowe lho. Aku wong Jawa ya nggo tatanane siji alus. Nggo cara alus tak sanak gene ora gemenan ya nyuwun ngapunten. Nek aku nggo cara kasar carane iso nyirnake kowe. Mbuh ki carane iso bales apa sing selama iki tok gawe ning keluarga kene. Aku gak mau tahu ki carane iso ora iso bengi terutama kowe dalang itu bubar mawut saka papan kene. Wes saka berbagai penjuru sing wis ditandur ning omah kene. Bengi tak udal-udal kabeh, terutama kowe dalang utamane. Aku pengen ngerti kongkonanmu sapa. Arep apa? Ayo kongkonanmu sapa? Jo kowe arep apa nek mesti? Jo kowe arep apa nek kowe mesti? Aku butuh ngerti. Aku ora dimaksudmu. Masalah apa kok iso nganti keluarga. Ora piye-piye nek pengen ngerti. Ora bintang ora di. Pengen krungu. Pengen ngerti. Ora piye-piye. Iki lho anake lho. Nek ngrasake mbokne sing tok serang kaya ngono kuwi. Terutama anak-anakmu mau. Sumpah demi Allah dendam mek pengen ngerti. Ibune ngantek seperti itu. Kowe ora hati wo. Sing atase menungso ya hati. Boten. Kamu pengen ngerti. Arep piye kowe? Kowe ming kongkonan lho ngantek kaya ngene. Kowe ming kongkonan kowe. Aku paham. Ning mek kon mlites kowe aku ora ndeleto asine. Durung apa-apane kowe. Wis. Arep piye? Kuwi kaya apa ya arep ngomongane? Kaya apa arep ngomong. Ngantek iso kaya ngene iki. Menungso. Nungso sapa? Pangananku menungso. Lah ya sapa sing ngantok pangan? Getehku. Lah ya sapa sing ngantok pangan? Berarti wis dopai kuwi. Oh, dadi ngene ku intine wis entuk tumbal entah itu ning dalan mbah kepiye sing iso ngirim tekan kene iki opane kethe menungso seperti itu. Kok iso ngantek segitunya wis sae ngene. Kowe wis cukup ya nggawe keluarga kene ngantek kaya ngene. Ora agak entek akeh nambah nek kowe ngerti. Ning dokter ya ora kurang-kurang. Dokter dicek up ya ora ono hasil sing sekirane penyakit kuwi. Apa targetmu? Targetmu sapa? Apa? Ya kuwi ono sing omane. Sapa? Terutama kuwi mau sikil barang kuwi mau saka ibu kuwi mau terutama ngantek iso kaya ngono lho. Putra aku wong loro. Tumbale meh wong loro. Karo sapa? Wes. Mane kuwi sebelum ngentek iki terus terang keluarga kene iki ora kurang cara. Mbok kira keluarga kene iki sing iso tok idak-idak seleme ora. Aku pengin meneng asine keluarga iki. Ya kuwi iki titiwanti pungkasan ya dina iki. Dina apa ning Senin ya iki. Wis dina Senin iki. Kowe lek budal kok kene. Senin pon. Kowe lek budal kok kene. Ora iso. Malah justru wis entek-entekke. Ora iso. Kene luwih kuwasa sing dondo omah kene. Kuwasa apa? Kowe iki ming peneka ning kene. Dong ora, kowe ming peneka luwih kuwasa sing dondo omah kene. Pemeneh ngantek jur-juran gawe keluarga kene kok kowe ngono.
Kowe arep ngopo nek wis ngono? Ora bakal iso. Ketua ini tak usik rapet biarin ngantek niate adoh paran ra kowe. Nek iso tekan kene iki sing nekake wis adoh paran apa ora? Ora arep jawab. Ade nyiksa mintes niki kan apa tembungane ngelarani mriko mau ngelarani dadi mriko makane kula matur. Nah, setelah kegiatan ini mbah itu kampung, entah itu Syekh Brayat kok mendadak ono kabar sing ngene ora apik wis cukup gitu aja. Ini seperti itu. Ora suwe Mas biasane kula ngoten iki 2 dina 3 dina wonten mbuh dikabarke ono musibah iki mesti. Wis cukup ketok mengke. Nggih. Nggih, jadi kita enggak pandang bulu Syekh Tunggal, sedulur Syekh Tonggo. Nah, niku nggih betul. Neng seperti itu. Giat nggih. Wis sae ngene ya. Oke. Kuat-kuatan ora masalah. Tadi dayaku kabeh sing tak ditampeng. Lawan aku. Iya, tak lawan. Tak lawan, niatku apik. Niatku apik. Gusti Allah sing selalu piye carane ngamping-ngamping aku nggo nglawan barang-barang sing ayo sirmu piye jagane nggih pantek ya siapa Mas tahan ya Mas nek iso nembus dodo iki aku merguru karo kowe namung merguru nek iso tak piye carane Bila cuman kulub alhamdulillah syukur sama taufiq wa syahadu la ilaha illallah wa asyhadu anna rasulullah sir cipta Allah cuma rasa sampai masalah sing jadi cara ono cara padha sampai cepat kusipun ke sapu jagat ngamandekan gunung Merapi kusipun kanjeng Ratu betul cepat kali mau pancer kibat cekam kira merah dalu injing boneka mereka berdua kamu tenaga Allah arwah makhluk orang sama mereka berdua yang kriya boneka saya setuju tugas saya ketinggalanku sepun bolo sewu sebagai hadir dengan papan kata kaulah nyuwun nambah kekuatan kadidayan sedanipun lahir kelawan batas kuasa sejati dan khusus pun bolo sewu sekarang jagat terus pada Gusti Allah jabat karena pas
Wah, aku lapar betul. Rapo. Pun Pak, Dani mau Mbak. Pun. Mas dibantu Mas. Mas. Oke. Kepalanya daman nggih Mas, kepala. Di mana? Cabut wedan. Berat ini itu sebenarnya berat ini. Tenaganya rasa dibantu nak. Bantuannya bapak tenaganya rada kuat lho Dan. Mas bantuannya kowe ning pinggir itu. Nah. Tangan. Bantu nggih. Digodoki sing ngeten nggih, Mas. Oke. Dipatu. Sikil apa? Mbak, dari sini, Mbak. Dari sini. Ini kok kamera. Gini. Wes. Saiki kena wis ngene iki wis ra iso piye. Aku mau wis nyala-nyala karo kowe. Jolera. Ora bakal tak coba. Nek wis ngene wis kangelan kowe. Selama iki ya, kowe le gula mentah ling sruh ning keluargane terutama sing dirasake ibune kae. Sampai koyo ngono. Sekan sungkan seperti itu. Randi hati sing ngarep dengan kene. Wis intine terus terang siji nyiksa kuwi, sing keloro nyiksa sing penting sing gawe. Aku enggak perlu ngerti arep kepiye lurus sing penting wis tau ku omah kene resik, omah kene adem ayem, terutama sing keserang sing nembe gerah lek ndang pican. Seko ing berbagai penjuru pacupat kabupaten Banjar Kiblat Sekawan ya. Wis iki pungkasanmu manggon ning papan kene. Terakhir kowe manggon kene. Wis. Aku ngerti serawal aku wis ngomong kowe ning kongkonan kowe ning pekandhek. Ning nopo tetep kowe bersih kekeh. Ngantek kowe dine geteh wong terutama mbuh le mundur tekan papan wis lagi. Wancine bakal ono sing ngirim meneh. Ora urusan. Aku pentingnya malah ning nggonamu. Dalange ning nggonamu ya. Sing dipokoki nggon kowe kuwi. Tahan, tesih aku.
Luwih tenaga sapi ya Mas. Sik aku. Iso balik men. Mana-mana sik ben medan. Cocok rasane. Wes, aman. Sikile coba diangkat Mas. Enteng mboten? Tesih aku mboten ditekuk. Oh, tesih. Pun lemes. Wes dan. Mas. Kembang, Mbak. Miki dijabut terus. Oke, terima kasih. Jadi gini ya Mas ya Mbak ya. Setelah melakukan mediumisasi yang lumayan berat gitu ya. Mudah-mudahan dengan ini semua tadi, semua masalah yang ada di rumah ini bisa teratasi semua. Dan mudah-mudahan ibunya juga diberi kesehatan, dan semoga yang semua keluarga yang ada di rumah ini juga diberi kesehatan, kelancaran dalam mencari rezeki ya Mas ya. Juga rumah ini bisa jadi lebih adem, lebih tentrem ayem anggenipun manggen. Monggo sekecap. Ya, sebelumnya terima kasih banyak kalian Bapak, terutama Bapak Ibnu, IBS Channel dan semua kru. Terima kasih sudah membantu keluarga kami membersihkan tempat tinggal kami. Semoga kedepannya bisa lebih baik lagi. Amin. Terima kasih untuk semuanya. Semoga IBS Channel selalu berkembang dan bisa selalu memberi pertolongan kepada orang yang lebih membutuhkan. Dari kita, dari kru juga mengucapkan terima kasih kepada keluarga ini yang sudah mempercayai tim kami untuk membantu semua masalah yang ada di rumah ini ya. Dan untuk pemirsa, saya ingatkan sekali lagi bahwa IBS Official tidak buka cabang dan kita tidak memasang tarif. IBS Official mantap.